mati Lampus Diri apa wis rampung perkarane? Lepon rampung. Tinimbang kula urip nandhang rekoso. Jenengmu kuwi sapa? Kula Legowo. Kakang Legowo. Tak weni ngerti. Pati kuwi kaperang dadi 3 perkara. Sepisan kang diwestani mati madya. Kaping pindho mati utama, kang kaping 3 mati nesta. Sepisan mati madya. Mati madya kuwi mati kang dikersake dening Gusti kang akarya jagat. Tuladhane mati bayi apik, enom apik, wong dene tuwa uga luwih apik. Kang kaping pindho mati utama. Mati utama kuwi matine prajurit kang sabelo kelawan negarane, ora trima yen negarane dijajah dening wong saka negara liya. Kang kaping 3 mati nesta. Mati nesta kuwi matine manungsa kang ora dikersake dening Gusti kang akarya jagat. Tuladhane wong Lampus Diri, Suduk Salira. Upama kelakon mati, ing mengkone sukmane bakal kerambyangan. Ora bedane kaya dene kewan peksi mabur ing wanci ratri, ora duweni papan dulung, ora duweni pencelukan. Tuladhane kaya dene kowe Kakang. Kakang Legowo. Upama kowe wis ngerti cerita kang ndak ucapake, apa ijek kepengin kowe Lampus Diri? Kakang kene. Nang ngapunten nggih. Kepiye? Wiwit kala mau kula kok dereng ngetos sampeyan. Jenengan niku sinten? Kakang. Saiki aku tak takon kalawan kowe luwih. Kok nganti Kakang Legowo iki kepengin Lampus Diri? Mungkasi kelawan nyawane Kakang Legowo. Iki lara-larae kepiye? Kula niki diseksa kali wong tuwa kula. Bendina kula niku dipakani sisa-sisane mek. Wonten tok turu omah. Turune ning kandang mek. Dadi kowe iki tidak siya kelawan wong atuamu. Kakang Legowo. Kula Sopo kang arane atuamu? kula tak bloko nggih. Bloko wae kelawan aku. Pak kula menika gadhahi pangkat Pakne. Duweni pangkat patih. Nggih. Papan dulunge ning ndi? Nggih teng mriki. Ning Galuh Pakuwon. Ning Galuh Pakuwon mriki. Banjur sapa jenenge wong tuamu? Pak kula jenenge Kuna Canto. Sedya Guna. Nggih. Kakang Legowo. Semono Diwanu. Aku Pangeran Hadiwarna Putra ana ing Galuh Pakuwon. Lho, panjenengan wonten kula mboten ngertos. Ora dadi boyo pangopo. Kula mboten ngertos menawi jenengan mekodane kala. Kakang Legowo. Nggih. Sawise aku ngerti lelakon sing kok sandhang. Kowe tidak siya dening wong atuamu. Rumangsa kadudut rasane atiku. Mula saka kuwi Kakang, wiwit dina iki kowe bakal tangkap minangka penjerek pribadiku Kakang. Kula purun. Neng, kula gadhahi panyuwun. Apa sing dadi penjaluke Kakang Legowo? Menapa panjenengan kula tanggung jawab menawi enten napa namane kula cilik lara gendhene mati. Kakang Legowo, Kula dina iki aku bakal sumpah sineksi
lan bumi saisine. Mukti Hadiwarna, mukti Legawa. Mati Legawa, mati Hadiwarna, Kakang. Dina iki Kakang Legawa bakal tak kanthi munggah ana ing Galuh Pakuwon. Oh, mboten, mboten. Mboten. Ya kok mboten Ngene ndak wonten bapak kula. Kula ditemuin mboten. Kakang Legawa. Aku sing nganti kelawan kowe. Estu. Upama ing mengkone ana apa-apane kelawan kowe, aku sing bakal tanggung jawab. Estu. Yo, Kami tanggung jawab. mengko yen nganti aku cidro tagin pindhane wong utang. Nggih pun. Menawi sampeyan tanggung jawab, kula purun ning dalem. Yen kaya ngono aja nganti kesuwen. Derek aku munggah ana Galuh Pakuwon. Saken dawuh. Prameswar. Sliramu gondherake kisana kula ingsun ping kadya pareng batas ingsun sabarake. Prameswari nyukan cinta manggung sing seleran sliramu pinangka dadi ibu wis kabeh kula ing kula sawi ndak terus musik setya Inggih kula. sawise kang sira ngadhep ana saningsun ingsun ben mangerten dadi sopan kawungan sira kanthi kanthi Menika lak putra kula tunggal. Menika Pangeran Handaka. Ngono ta, Bu? rikala disisih timur kabeh Inggih. saiki wis ngancik tatarane kabeh Badhe kula suwitakaken Guru. bakal suka Kados ngaten. ingsun ora kabutan nampa paswatene putramu sing kadhe. Ing mengkone mengken ing dadi nampa Senopati ana ing Praja Galuh. Matur nuwun menengaken iki, Matur. Kula ingkang sowan kasih. Putraku boleh Admar Kula paring dawuh Kanjeng Rama. rikala disipun Rama utus marang sliramu kang upamane dumupadi penderek ing besuke sliramu gumanti palungganipun Rama ing Praja Galuh. Kabulusan Duh Kanjeng Rama. Kepareng munjuk lepat tunggal ing samudra bangsa. Pikantuk pangestunipun Kanjeng Rama. Ing wedal samangke kula sampun pinanggi kaliyan penderek pribadi kula Kanjeng Rama. wis entuk penderek pribadi Mekaten inggih. banjur endi pawongan Tasih wonten sanjawinipun langkah. yen
pancen kowe mangkono sakake. Gak ada kersane. Kepareng dal iki usul. Gimana? Kula paring dawuh Kanjeng. Ngendi penderekmu pribadi? Menika Kanjeng. Coba kan? Kakangku. Pura maju. Kene ora usah wedi. Niki wau ngojek Kanjeng Rama. Ngojek. Nggih. Gimana? Kula paring dawuh. Lho apa ngono tinone pendereke pangeran? Lho kok ngagem helm lho. Lho apa sandang kandho kowe mangkono apa kurang mesti galuh paku. Pangapunten dawuh Kanjeng Rama. Ngantos piyambakipun ngagem helm. Nalika semanten kepanggih kalih kula, piyambakipun merdamel ngojek Kanjeng Rama. Ojek. Nggih. Ini bangsane ojol. Pangeran kok Wah, bakal wah, ojol. wah, wah, wah. Wong golek penderek pribadi wae kok. Kakangku. Ojol lho. Helme dicopot. Nggih. Titip. Kok dititik. Kok titik iki? Ora titipan helm. Lah dalah. Kula paring dawuh Kanjeng Rama. Kakangku. Kuwi papan dunung. Kuwi dudu papan palungguanmu. Ramane raos sing kok atur niku wonten kliyer-kliyere ngoten niku Eh? wae. Ana sendul-sendule. Nggih, wonten kliyer-kliyer. Lah kowe kok gelem iki? Lha ora boten kula pripun langsung mangken mriki. Ora mak kenyul mah. Lah ji, Kenyul ndi karo aku? lupa. Sinuwun. Kepiye? Menika ngloling semi sanget. Jam pangeran bagus kok gak ada mitra karo pangeran gadek ngoten niku. Ya wis yen kowe mangkono, aku bakal nampi lan. Nggih. Legowo. Kula. Rene derene. Rene lho. Aja Rano, Rano, Dosa Rano. kok ampene Kamu lho. gadek ngono iso. Ampune. Legowo. Senajan rupamu ala, lakumu sarwa cacat. Ning kabeh wis dadi pilihaning putraku Pangeran Hadiwarna, kowe pinangka dadi penderek ingkang. Saking aku takon lawan. Legowo kuwi sing duwe wong tuwa apa ora? Asih. Isih Nggih. yen pancen kowe sing duweni keluarga utawa lah kena ngopo wong tuamu kok ora mbok munggah nang pendopo. Kula wedi kali wong tua kula. Lho kok wedi. Kakangku. Ora usah wedi. Nggih. Bloko wae. Wong tua kula niku jenenge Modok. Apane sing modok? Modok. Lho apane sing modok? Ini Modok, Modok.
dadi anake Patih. Anak kula niku mung siji Andaka. Putra tunggal tekepatian. Menawi kirang pitados monggo kula aturi marga anak kula Handaka. Nek anak kula niku mung Handaka niki tok. Ya monggo. Nggih. Handaka. Handaka. Apa bener legawa kae sedulurmu? Mboten Kanjeng. Nggih ta? Kula Mboten aku ngaku. Nek kirang pitados monggo mampur bojo kula Nyai Patih. Ya Patih. Aku bakal takon kelawan kowe. Jawaben kanthi lahir pusing bati. Apa bener legawa kae anakku? Kepiye? Itu anakmu. Mboten to. Ngaku-ngaku niku. Apa Patih gak ora gadeg. Wontenmu. Kula utul. Kula gadah seksi menawi niku lecok kula bapak kula. Napa seksine? Pak, Bu. Kula tak takon jawab nggih. Lecok kula niku bapak kula nggih. Ampun percaya. Niku tangga. Niku wong nonton. Sing baku niku dulure kalih bojo kula. Anak kula Handaka. Lho nek cetha niku anak kula niki sedulure niki ibuke lho mboten kok. Ampun percaya wong nonton napa nonton. Nggih, bapak kula nggih. Aja percaya. Wong edan iki. Legawa. Senajan kowe nganggo pawatan opo. Kakang Setyaguna kok Nyai Patih antrem Handaka kene didulur kawan kowe. Asnuku. Legawa. Yen kowe dadi pendereke putra ingsun, Pangeran Hadiwarna ora pantes. Kula kuwi ora ono bumi sebab kang kowe tumengkat saka ing karo bakul. Nggih. Kula tampa kula minggat. Ning kula niki kok gumpun. Jare ngaku mitra. Jare tanggung jawab ning meneng bidhek ae lah gelem ngomong. Tanggung jawab bidhek ae. Kowe budhek ora? Nggih. Kon minggat ya ora? Nggih, nggih. Kula minggat mboten apa-apa. Kanjeng pangeran ora tanggung jawab blas. Minggat ora? Kowe minggat ora? Panjenengan menika jejeripun pengayoman. Disembah-sembah para titah disanjung-sanjung para priyayi. Panjenengan ate paring dawuh dhateng kula nggih. Sliramu kuwi calon pengayoman. Gumantonipun Rama kalamuntuk pun Rama pun lengser. Sliramu gelem mawa marang kawula. Aja nganti beda-bedake. Nanging iki menapa Kanjeng Rama? Sesampunipun kula milih dhateng penderek pribadi kula, dhateng panjenengan nundung dhateng Kakang Legawa Kanjeng Rama. Tamangka Kanjeng. Kula sampun sumpah prasaja. Mukti Pangeran Hadiwarna, mukti Kakang Legawa. Mati Kakang Legawa, mati Hadiwarna. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Legawa ingkang panjenengan tundung wonten ing pendhapi menika boten sanes namung anak kula.
gunmu ngerunce tembung. Wasis banget gunmu lahke ilahmu kono ngesan. Mula sapa kuwi? Renting cetha legawa kae anakmu. Saiki bakal mantu kawan kuwi. Kowe abot keluarga apa abot palungguan? Menawi keluarga pripun palungguan pripun. Yen kowe abot marang keluarga, kowe isih dadi warungku ana ing kalih pakuwon. Nanging yen kowe abot palungguan, kowe kudu njaluk ngapura lawan legawa. Yen ora gelem tak pecat bisa dipati. Ngaten kula ingkang lebat badhe kula padi anak kula legawa. Kula akeni menawi legawa menika titis kula. Sentika sinuwun. Ayo Bu, ayo Bu. Ayo Bu. Jika